Binarung suaraning pradonga angrangin hamba bareng rawang sekar tejo ana gondo arum hangambar kaduging samirana manda la punika jejutaning pahargyan siang punika Ibu Marsini ingkang sesilih Roro Ayu Rizky Setia Kartika ingkang dinoyong ijil saking Tripaswami kagem busana panganten putri Hanayap binaru yuk para sesepuh manjing sajroning sasana nilengga badhe kapiwada dasar sulistya ing warni torna banget besus ngadi sarira ngadi padha kabeh kadwada kagem busana sakataning putrining keraton pramila mboten kok kalamun kathah kang sami tambuh lampah luluh angujimat samudaya-daya ingkang dumugi papan palenggan suwene ras wage nang kliwon age dan temu Sri Atmojo penganten putri ageng dosa ingkang sarwa rena nanging busananing raja putri biar pating pancurat lamun kasor sunaring surya kadite wonten ing dinten kang sapai ugu gumbrep surya kalimas Oktober warsa kaliyan usulah Angranggani sasana ati asa silih penganten belum malang ninggo koncen sekar melati cecunduk sekar kangkil asemu suko sasmito tansah kumantil tanggil binatan kapung terhadap madyaning sasana pawiwan kagiat ogoro kantido setorsi dene uring sangganing para tamu kakung putri usmane dadi jroning sasana pawiwan marmo sagedap wungkul semuanya senangin suka mesem jroning batos lamun segera sami hanjenengi sami hangalem bono kentem ingkang sugih lulus raharja sanipun penganten putri dening pangembaning temanten putri Nolyo kalangga kering damari ringgo Waswangga anggono raras yambaan Tangan dulak sintangan bicara jauh pangging pinangan